Wis mentra sing penting anak-anakku ya do gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njupuk apa? Rena-rena saiki ning Polsek lho. Njupuk apa iki piye? Wah, akeh sing dijupuki aku ya nggumun. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus jawabe, njupuk apa le? Ya engko sak entuke, Pak. Ya, aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis, heeh. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang Polsek, wah gleleng. Anakku malah kajen nang Polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang nguyuh ora diterke kok. Oh, anakku nang Polsek nguyuh diterke. Oh. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kuwi iki dikawal ora ora ditutke dilindhungi iki ora. Ning anakmu ndak mlayu. Kuwi merkarane ngono kuwi lho, Gong. Kowe iki goblok banget masaku iki. Omong-omongan karo iki marai mangkel, marai ora cocok, marai terus nesu. Mergane saking apa goblokmu. Mula wong iki mbutuhke ilmu. Lho, aku punya ilmu kedikdayaan. Ora ilmu kedikdayaan, nggo mecandasmu iki piye? Leng sehat, Gong. Alhamdulillah, paringi sehat, Tru. Ya syukur. Suwane ndi? ITS. Institut Teknologi 10 November. Nah. Aku nek takon Bagong ngembangane ora ketemu, tak takoni singkatan-singkatan ora tau ketemu. ITS apa, Gong? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Ah, goblok ora. Ha iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah ora tau tamat kok. Ayo gumun ah. Kuwi mbiyen metu kelas berapa, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 wis metu. Lah kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek ya ana sing kudu pinter kuadrat, ngono ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek panjenengan pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 100 ping 2 1800. Terus? 4.463 dibagi 3.464. Cek, ayo cek. Angel, Gong. Ah, wis jangan ana ahli matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur ming sithik banget. Sing penting iso, wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ane yo sekolah ki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho, nang ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho. Iso. Oh, ana mung gawe dayunge iso. Lho. Anggere kayu terus dijebebeke ngisore, nggo ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik, Gong. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngretos. Maksudnya piye perguruan tinggi ora sak dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru nang dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. ITS perguruan tinggi fakultas apa? Lho, anak-anak kok talep-taleboke teh anu teknologi ora cocok, ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum. Oh ya syukur. Jo nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ora sajak omong terus wis-wis mangkel. Awang hukum kok pengen dadi wasit nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki aja disepelekke. Ha iya, ning nek
sekolah hukum kuwi ora jurusane ora tekan wasit. Aku tekan wasit, kuwi ora hukum to. Lah iya, hukum garis, hakim garis. Heeh. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, ora pas. Kuwi ahli apa utawa metafisika. Ngene, ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metafisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora. Wis mentro sing penting anak-anakku ya do gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njupuk apa? Rena-rena saiki ning Polsek lho. Njupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuk ya aku ya nggumun. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus jawabe, njupuk apa le? Ya engko sak entuke, Pak. Ya, aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis, heeh. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang Polsek, wah gleleng. Anakku malah kajen nang Polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang nguyuh ora diterke kok. Oh, anakku nang Polsek nguyuh diterke. Oh. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kuwi iki dikawal ora diri ora ditutke dilindhungi iki ora ning anakmu ndak mlayu kuwi merkarane ngono kuwi lho Gong kowe iki goblok banget wasaku iki omongan karo iki marai mangkel marai ora cocok marai terus nesu mergane saking apa goblokmu mula wong iki mbutuhke ngelmu lho aku punya ilmu kedikdayaan ora ilmu kedikdayaan ngumet candasmu iki piye reng sabar kemut-kemut sirahku truk mungsu wong goblok ora ilmu ya ora mung ilmu matematika ora mung ilmu fisika ora mung ilmu IPS IPA yo wis iso maca wis akrab karo Iwan lho kok akrab karo Iwan barang ki apa lho aku ki maca ki akrab wong telu kancaku Iwan Budi karo Wati Wih kancaku akrab. Soalnya gue mesti aneh. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh, mau telu kuwi. Iki pelajaran maca SD lho. Aku anggap Iwan karo kakane karo Budi karo Wati kancane. Sebenarnya lho nang kepethuk aku lho. Aku kepethuk ya mlesek ning buku ana kepethuk ora. Kowe teng candasmu. Mangkel kan. Oh, jelek ya aku ngomong karo cah siji iki goblok banget. Sasa ngomongke ilmu, gending. Oke. Fakku. Wah, itu. Fakku. Berarti nembang apa-apa iso. Neno nano. Sriuning mesti kedupen. Nah, nek gending cah pinter iki. Terus lapu tresna lan sebaya makti. Rene bebaran kuwi dadi kethuk sriuning dodol gethuk anu pelok coba pelok oke aku nek sindro pancen ora kasih ngapal oh iya oke ayo nantang pelok kowe mingkar mingkuring ukara pangkur apa ya Semarangan pinter terus ke akarena rono karena sidane karena ayo marti siwi sinawung nyaur ayo resmi nang kijing gemblekin dasmu wis sama aku apa-apa emosi nah aku kena musuh wong siji goblok ngayal petuk wis ora ngerti ilmu babar blas lagu terus oh iya
Aku nek cara kuno iki ora hafal. Iya. Aku wong modern to. Ah iya. Aku nek nang omah nek nyetel basa lagu-lagu modern. Oh iya. Dangdut. Ya. Aku penggemare Roma Irama. Irama orangi, Roma Irama. Nek Jawa Roma Irama. Wes bedhe ana. Aku melarat akhir biyen. Iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat kan biyen. Wis sabar. Apa ora bener, Tru? Paramet. Iya. Ya buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyer ndase. Aku melarat karena judi. Mula lereno. Wis domongi ta kowe, ora tuku rong nomor 3 nomeran. Ambiar uripmu. Lagune sapa kuwi? Roma Irama. Ada Mbak Dukun. Ngendi? Gusi. Sedang ngobati pasiennya. Alam. Wah, pinter. Aku namanya lagu kaya ngono iki. Wis sak mestine ati iki nalo. Didi Kempot. Didi Kempot. Edianane lagu modern pancen iso kowe. Karangane Didi Kempot. Aku tak bedheki lagu modern nganti iso. Aku nyembah kowe. Sapa sing aran? Burung kakak tua tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Wah, iki ngono malah gaya kok. Eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidwase Langgam Setya Tuhu. Sing kepareng ditulis sapa asmane ning nggon amplop? Mbak Ayu Purwalestari. Wah, apik suarane Mbak Ayu Purwalestari. Bojomu wis nyinden goreng? Ora caturan, ora nyinden-nyoben, ora caturan. Ora omongan. Kowe nek takon iki sing apik le wangsulan reng, aku takon apik-apik bojomu wis ora nyinden mbok. Ora. Terus. Bener tak ngerti bojone iki bareng nyinden urung. Sak tanggaku ya. Antil lho kowe. Ngopo to? Ame sewu bojone gareng kan celat. Nek nyinden iki lucu. Cicit bu. Aku ngerekam lho, Reng. Kene kok banting bapemu rekam ora. Ya aja nesu, monggo Mbak Ayu. Mudhun. Ayo, jumeneng Mbak Ayu. Endi ta sing jenenge Ayu iki? Aku ya apa? Oh, alah kacamata ta. Gleleng. Ah iya. Kok gleleng piye? Ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho kok ora jaran? Jaran kae kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo. Ya kan beda. Kowe wani apa? Ya kan nika jaran. Kene kanggo ngandhong. Nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ora wong edan to kuwi. Kacamata kok ora gila. Ayo, aku wis gila tak buang kacamataku. Wo. Nggih napa? Ayo nek ndelok apa-apa gedhe. Heeh. Aku nguyuh tau mlayu dhewe. Lah keng napa? Ambo wae apa iki aku? Ketok. Tak kira nek digubet ula sawa. Ha ta. Ngedan ora. Ya. Setya Tuhu apa? Heeh. Saking sinten? Ana nek ora percaya aku darani gawe-gawe. Iki saking Mas Heri Manyar Surabaya minta Bawa Sidwase Setya Tuhu ning lene Tresna Tuhu. Sinden Mbak Ayu Purwalestari.
Dititipi mboten. Nah. Nah. Nggih. Ya ik namu ik ndak entek ik. Ora kebagian gemremeng ngandhake Romayanto. Ya. Oh, bojone iki ya penyanyi dangdut. Oh, adine Roma Irama sapa? Romayanto. Ya. Bojoku sing gelem nyinden ya saingan nek karo Ayu. Oh iya. Ning terus penyakitan kae dadine ora gelem nyinden. Ah wong lemu kaya ngono kok penyakite apa nek wong lemu? Iki nek nyuwara bareng ru ngentut. Oh. Pamintaku. Oh. Ah sing mburi bubar kabeh. Ditambahke ra iso wis gawan bayi. Oh. Yen sarina sawa ngene ing sarina lan ngene datan ginggang caket ing ati saiki wong nyuwun lagu iki rasah liwat nawala kadang kala sok liwat HP mula kok ya sedia iki era modern HP iku duwe gah lho. Ngopo iki, Kang? Iki glotro bakul pulsa e. Lho. Kok iso? Wis larang-larang ra entuk apa-apa tiwas nggawa tas kresek. Ha to. Ya ora iso nggo nampa WA e, Bu. Tukoke pulsa, Mas. Ngono. Nya 100. Mangkat aku nggawa tas. Ha iya. Paling ora nek tuku 100 ki ra entuk akeh. Ha iya. Bareng aku tuku ki ngenteni sak jam ki ora didol-doli. Ming dinengke wae. Tak takoni pulsane pundi niki? Mpun masuk cengelmu kuwi aku. Masuk mana ngono? Nesu sing dodol, masuk situ mana? Wujude enggak ada. Wah, geger nganti dipisah tangga teparo. Lha mulane kuwi butuh sekolah. Sing jeneng pulsa iki ora wujud barang, ning terus dilebokke ning HP-mu. Ora krasa e? Ha ya ora krasa. Ning wis mlebu dhewe. Aku pancen mbok aku goblok aku. Heeh. Mulane ngakoni. Dek mben kaya dituku obat, kon nungku bojoku kon tuku obat tidur. Heeh. Lah aku mliwat dalan sing sepi-sepi banget. Ha ngopo? Engko nek obate tangi? Tisya. Mangkel aku ora. Obat tidur kuwi ora obate sing tidur. Terus kepribenan tangi ora goblok. Obat tidur ki nek diombe marahi turu. Mula jenenge aja obat tidur. Ditulisi obat marahi tidur.
Awang bojoku tukake obat tidur, Mas. Oke, aku langsung mlayu nang apotek. Begitu nampa obat tidur langsung tak dekep tangan loro. Set ngono. Ana wong nyeluk. Nanti lek Bagong. Aja selo-selo. Lah obate tangi lah ngrekoso to. Dadi engko jenenge obat tangi. Ora obat tidur. Lah nek obat tangi wae mesti tak ombe. Apa kowe turu terus? Pindho mimi lan mintuna ayo bareng. Kan pundi? Hah? Kan pundi? Netepi wadeg. Iya. Nimas bareng ana tepi wajib Sida asih Brayan iki saka Pak Kunto sing ngersake fragmen ketoprak mau ngopo ngirim WA meneh terus iya panjenengane ora kersa dadi aktor kakung grogi jarene heeh sing kepareng anu Mas Mbak Tatin karo Mas Kiswan wae niki wau saking Pak Kunto ingkang sawiranipun dipun tambahi oh iya matur suwun. Heeh, nek entek wektune piye? Ayo. Yo gak di tambahi apa iki? Oh iya. Yo. Aku kang setya satuhu Tok wae ya, Tong. Heeh. Enggak metok wae ya, Tong. Woh. Aku kakangmu tang-tong. Aku tiru gareng kok. Aku ki adikku kok. Enggak metok wae ya, Mas Tong. Ya. Mas Tong. Nek aku karo Petruk Tong ki ra apa wong tuwa aku ora Petruk aja Tong. Oh, Teng. Nesu meneh. Teng karepmu, ting karepmu.
apik tenan. Ya. Sampun. Ya. Apa iki mau, Gong? Nyidam sari. Wah, mbok kowe iki nek ora takon Bagong ngapa ta, Tru? Aku nek ora omong Bagong iki mumet dasku. Wong Setya Tuhu kok nyidam sari, padha-padha mengatakan hal percintaan. Setya Tuhu iki yo artine aku kang setya tuhu wit biyen nganti saiki bebasane kuru pencing berdiri kurit kencing berlari tandha yekti ana watu keproke ndasmu aja nesu karo Bagong ora tau rukun nek nesu ndak wis modar kok ora tiba modaru mengkare ngenggokke hurufe kok kangelan ya gentenan Mbak ki sing disuwuni ya tertentu ya ora apa-apa ora masalah Mbak Eka ya mau do ngaturke rengu ta kowe oh iya kok anggap ora cethot sisan lho nekat iki kurang ajar iki anjake bojone kapok kowe sapa Romayanto Romayanto iya jumeneng kok makluk nyodok nyodok Dok niki lho monitor niki lho. Iya monitor. Heren nyodok. Yo diaturke langgam nang kok gek ketoprakan iki lakone mburi iki dawa e. Mbok dikepras. Lho. Dikepras piye? Dicendhekke ora iso lakon kudu wutuh. Iki lakon penting. Iki lakon kaya Bratayuda iki jenenge Gojali Suta. Oh. Perang donya sing kaping 3, kaping 4 jenenge Bratayuda, kaya dong-dong ora. Apa artine Gojali Suta? Tak takon aku, nek kowe iso ngomongke ora plirak-plirik, wis kira plirak-plirik. Ya apa ora atos kuwi, nek kakane kira Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak, perange bapak karo anak. Oh, iki wareng anake Gojali Suta iki bar iki. Musuh sapa? Semar. Arep gawe masalah apa? Simbok arep tak glibeng. Ngawur tenan. Yo ik. Langsung. Oh ya langsung ora apa-apa. Ya. Nyingkat wektu. Aku ki seneng-seneng ki nek lakone ki ra nyandhaki getun ya, Tru. Ha iya. Monggo ya. bebasan saupomo kaya ngenteni upang bening selangke datine rantang-rantang kaya
Suhesti. Oh. Ika wis ngarani siji, anak nomor siji. Ika utawa Eka? Ah iya. Ika Suhesti. Hesti iki gajah. Arep wedok tenagane kaya gajah. Ika. Ning ngundang aja bola-bali. Ika. Ndak kaya kirik. Ah iya. Kai ngono ya. Heeh. Ayo Tru, nendi? Ketoprakan. Ya, pengundutan kok. Heeh. Engko dinggo terakhir. Ayo, ora apa-apa ya. Ngati-ati iki. Heeh. Ora kena kanten. Kudu nganggo pikiran ora mewaton bladur-bladur. Ayo Tatin gak jumeneng, cekak-cekak ndak waktune ngoyak. Ayo, apa? Cek Kakung. Ya, iki pamundutan saka Pak Kunta lho. Ya ana dite kok aja kuwatir. Sios. Ora mendut. Aja. Lain apa? Ra iso aku critane ora mendut. Sithik-sithik. Ketoprak kok sithik-sithik. Lah nggih. Iku dadi sapa? Sapa? Wiraguna nek ora mendut. Iso ora kowe? Ra iso, cah goblok kowe. Ha to, ngarani wong sapenake dhewe to. Ora ngerti ijazah apa kang nggunake cah goblok. Nek ora mendut niku dadak udut barang. Nah, ora usah udut. Sok wae udut. Ha iya. Ya. Anu wae sak karmu, junggrang ya kena. Karo apa jenenge kae? Udu apa? Gentha ya kena, suminten ya ora apa-apa. Watone ngaturke pamundutan ki penting kok. Ha iya. Ya. Subrata karo Gentha apik Gentha. Heeh, Subrata kurang bagus. Ha iya. Subrata kok raine ireng mengkilap kaya ngono. Ki ayo ngadeg malah ngapa lho? Heeh, ora gecek-geceket ora. Temi iki. Bingung. Ayo, turuk, tuluntan, dalam tanggung. Kowe mlaku ijen iki saka ngendi? Aku saka pasar. Lah kowe ngopo kok tekan kene? Ayo ngedang kowe kuwi. Lah ngopo ngedang aku? Sejatine ngene ya, Yu. Piye? Ngapa piye ngomong Wis pirang-pirang dina iki aku ngrasake ning atiku ki ra jenak, ra kepenak. Mergane? Ya aku ki mikir sesuatu sing ra iso sesuatu tak jelaske. Ora apa-apa ketoprak modern. Kok ora iso dijelaske mergane piye to? Arep omong ning wedi, ning nek ra tak omongke kok ganjel ning rasaku yo. Mbok omong lho, mek ngomong kok dadak ganjel barang ki ngapa? Nek aku bloko karo kowe aja kaget ya yu. Aja nesu karo aku. Lah kuwi tentang aku apa piye? Tentang kowe yo. Heeh, marga aku apa piye? Lah iya. Lah apa? Tentang godhog. Ngene. Piye to? Aku wis mubeng minger, mider-mider golek wong wadon sing kira-kira cocok karo rasaku kok tok ning desa iki ora ana. Lah kok iso? Klorok. Engko sik keprake kesampar. Oyak-oyakan sing anu keprak. Kowe ngopo cerewet pemain kok. Sing cekel keprak iki mbok sing anteng ngono lho. Wis sakarepe. Kemul pendek. Kemul pendek. Ngene ya yu. Piye? Aku ki Ngopo ta? nyerak kene. Kok urung sida kok wis sandang arek nyekel iki ngopo? Aku seneng kowe. Hah? Maksudnya seneng aku piye? Ya aku tresno karo kowe. Kowe ora delokke apa piye? Ya tak delokke nek aku ora delok sing ora aku iso tresno karo kowe. Aku apamu?
Ya kowe mbayuku. Lah kene kok arep seneng karo Mbak Yune iki ya ora ilokno. Ya ilok wae. Ilok kanggomu. Nek menurut apa? silsilah kekeluargaan kuwi ora entuk. Sing kandha sapa? Aku. Dobrae rapate apik iki. Ki omong wae to rasa ngrungokke liyane. Ki penontone rese banget ya. Rugi ya adile tuku karcis ketoprak. Aku ora iso ya to. Aku ora seneng karo kowe. Ya upama kowe ya cemploke ra seneng ning ya mbok sedelo-sedelo raketan sak nyukan iki ngladeni aku yo. Nggo tamba gelo. Nek kowe kepengin ngombe tak gaweke, kowe kepengin madang tak jupukke. Ning nek dinggo rasa tresna aku ora iso. Engko dagelane metu ya wae. Aku ora iso to. Engko bar iki adegan taman. Kowe rasa gagas omongane penonton to. Adegan taman terus engko metu dagelane. Mbak Yu. Arep ngopo lho kowe? Camplok aku tresno. Ora saya Lho wae yo. Tresno tenan karo kowe. Aku ning ora tresno karo kowe to. Mbok ora ngawur ngono kuwi lho. Kapan nggonku sorap teni. Nopo ora ngono kuwi to. Sedelo wae yo. Demok neh yo. Pisan kas yo. Napa? Nah, harus digampar. Delok ketoprak iki rasa kreke to meneng wae. Wis mulai gandrung. Hamulat sira Mas. Matamu. Kandhane ora salah ngono-ngono barang kok malah. Taku watra sanding ati. Kentok kok ora ngono kuwi to karo Mbak Yuni kok ya kaya ngono lho. Ngono kuwi. Langsung sikap bae to. Nek delok ketoprak iki ora braok kaya ngono kuwi. Ngantil tenan ya. Bengok ora. Melu gemes ya aku. Ngantil tenan ya. Ora apa-apa. Kuwi urung sepira kuwi. Hah? Kowe jek pengen tak antel meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Leh ku ngantel lagi ngene, urung nek ngene. Woh. Ngono. Ngapa? Kene menggeh-menggeh ngono kok arep dadi bojoku. Aku pijetan yo. Rasudi, ora usah nyedak. Ora usah. Rupane jijiki ngono kok nyedak-nyedak. Aku sok daftarke dadi gendeng ya. Iya. Kowe duwe penyakit lho. Gatelen ngono. Tukokno salep nggo salepono ya yu. Rasudi. Aduh. Kenapa ya? Kenapa kok aduh? Nembang, Pak. Kok nembang. Kowe sesuk nek ndelokne rasa melu gom kowe. Rasa melu niku wis Rawat banget kowe iki. Aduh. Nimas, aduh. Niyem. Ya timbang ono katresnaku.
Gong. Sing gandrung gento sing nafsu aku. Iki ngopol. Berarti kuwi ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Nek ngono kuwi tata aku ki ra sudi seneng karo kowe kok. Dadi Sedelo wae yo. Yo. Ngapa antuk ngono bareng? Rupamu mbok ngilo lho to. Ya aku ngrasa nek aku ki wong elek. Lah kene kok arep seneng karo aku. Nek apa suta butuhe rasa apa rupaku yo. Ndut. Aku ora butuh kabeh, kok kowe ora butuh. Nadyan sa kadep netro Ora ono kuwi ta, aku ora yo nek ngene iki ya aku ora seneng aku ora seneng lho. Oh, gentone goblok. Kenan ya usata Ora sasi cek. Ora ono kuwi ta. Aku dadi wani karo kowe to, mergo kowe ra sopan karo aku. justru nek kowe wani aku saya wani Lah, mbok kuwi sing tak karepake Lah, nek ben ana imbangane ngono lho nek aku ra sudi seneng karo kowe, wong aku ra seneng karo kowe. Kepiye kowe? Nah aku wis tak ngono. Kowe iki sadar ngono lho, tok. aku ki ora edan Kowe iki ngapa? Ngono ki lho, kaya apik-apik barangmu ki. arep bukteke Ra sudi. yo nang mburi sedela Apa? ngombe kopi Gas. gelem ya yu Mah, kowe ngerti ora ta bahasa moh iki? mumpung aku sih duwe sabar lho yu Terus ngopo nek ra sabar? Aku di para kowe. Ora. kowe ngerti to yen to aku ki gaweane begal gaweane Iya, ngecu mulane aku iki begal ngecu nek dadi aku ra seneng karo kowe. mula aku pengen ngecu karo kowe Ngecu ndasmu kuwi. wah kasar Ora ketoprak wis dadi ra. toprak dadi yo Oh lho. Ora usah disebutke. Ayo sis, sapa jenenge iki? Sapa iki? Mbah sapa jenenge? Kowe melu-melu ngapa ora sampe ngomong? Mayang ngono. Tak kekep tenan nek mos aku lho. ayo kekep wong Jadi, loro melu-melu. Bapak Sura bangsat Ya pancen kuwi bangsat. kelapa Ngapa ngapa arep ngapa? Bandem sandal tenan lho kowe. oh Iki nganggo pemasan ngono iki lho. Kelapa tiga. Turuk, turuk. Ora ngono kuwi. Turuk, turuk. Tuk tuk tuk. Ora sudi. Aku ora tresno karo kowe nang kene wong wedok mung mlaku ijen tanpa roak aku jejere wong lanang sing gagah pideksa rasa nek mung apa? kowe wong wedok Endinge iki sapa cempluk dilarak tangane jak mlebu ngono. Engko sesek terus bubar. saiki kowe gelem ora Ora ladene ora sudi. aku Aku ora tresno karo kowe ya ta. ya ora gelem tak rudot kari Ora tinggal tangan kok dhuwur. tanganmu nang dhuwur Nek tangan ki nang isor goblok. lah kok nek aku nang isor ya salah meneh Lah nek nang dhuwur yo piye tangan kok nang dhuwur ngene-ngene. iki lho sing tangan iki Ya aja sing iki. Tangan sisine ya ono. pondasmu Dasmu kuwi. ayo Aku nesu tenan lho iki nek karo kowe nek kowe ora kuat dikandani. Aku dadi Mbak Yumu ora sudi duwe adik kaya kowe. sing dicekel tangan sing iki apa kuwi sing sidane nggo kuwi tak cekel kowe tak dhuwur Nek tangane bapak iki wae. oh aja gelem ya yu Emah, gelem ya ora sudi. tak
tak rudo pani paksa wayu. Tarik terus. Terus. Gorene. Tarik terus. Gorene. Terus. Tarik gorene. Terus tarik. Stop. Kudune ditarik terus gorene terus nggo wong loro. Maksud lu Wedangan wong loro. Pun Pak. Kowe pengen tak antel wae. wah kejem tenan iki cemluke kejem tenan ya mung ditarik ngono wae nesu tenan. Heeh. Nek Tarik meneh. Tarik. tak antel lho. Kita iki wis rampung gelu tenan niki Pak. Ora apa-apa engko bojomu dijokke. Ah bojomu padha lemune kok. Gelut ra kaya brahala mungsuh kae brahala. Kentul. Apa? Kentul-kentul apa? Lho Coblos paku piye? awak lemu ki nek tiba ora bluk ngono meng tung ku sing kene glimpang kene tung. Nabrak paku. Kaya mandi jeblok. bola. Kaya mandi wis. Kok sik aja medun sik nek urung dikeki. Ha iya. Oh beres ah wong ki sawerane saka Pak Kunto Mas sing nyuwun. Ki tanganku lara tenan lho meng dikeki pira kuwi? Nggo pijet barang ya Tit ya. Heeh. Pijet ya paling gak wong siji 500 ngono ya. Diklip iki lho. Ya wis Wah, klip dibukake bisa dibuka bisa. Angel iki. Nah, nek kula bukake. Rasa aku wae. Sale coba kuku piyayi dadi nek nggo buka klip ki ora cerdas. Kuku piyayi kok coklat. Argo ngukur-ngukur. Waduh angel ra. Iso buka tak bukake. Ora usah, tak buka dhewe wae. Wis senengane kok sapa-sapa tak bukake. Lah ora iso lho. Kayak dibuka Ya dhewe. alon-alon ya. Stagenan ya. Duit kok tekan stagen sih. Ya ben ora karepku. Kok pakai sih kowe? Iso kok iki. Ya melu ben kompak. Nggih, matur Kowe iki suwun. anak jane serampung ora usah cedak-cedak aku ya wegah. Nyo. Ketoprak wis paripurna iki tak men dum-duman honor. Ya, kene Bro. Iya. Hasil karcis 400.000. Iya. Iki dienggo apa jeneng kebutuhan tobong 350. Wis bedhek. Lah piye? Nyo. Besok main meneh ya teko ngruput. Nggih. Sesuk dapurmu watu. Nyo, kowe sesuk main meneh teko ngruput. Sesuk bintange main liyane. Iya. Kowe dapurmu wis kambil. Ah iya. Kok dadi kowe wani ndumuk kene ku? Wani pira kowe, ha? Kapok ngono. Ora kejar kok kae tetep kena. Lah untung aku nggo bathok nek ora nggo bathok ya. Kabeh kene. Ah, wis. Ndi mau 100? Aku anggepe kok kabeh. Lah kowe wis ndumuk aku lho. Pun nggih. Ya wis ana semono. Enggak dadi masalah. 100. Wis ora wah. Gelut ra apa-apa aku. Ya, kate ndak rewel wae tak tambahi 100 mung kedemoke kok 100. Ndumuk kae ya wong 200 aku tak ndemok. ndake apa? Pak, Kowe ngapa ekle? Pak. Demok kula, Pak. Gah ra sudi. Ndemok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok-tengok. Rumangsa. Banjur penak wae. Truk. Kan Ndara Janaka ditutke bapak. Apa Ndara Janaka kon ngentutke Hanjim ra ya ora ono. Bapak ya bapak. Ayo disembani Truk ya. Janeng yaning naloka kadilangen Mambang kang tepasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
nalika den prayitna semuriris semuriris eko balik Kakang Semar kula Ndara rumangsa bingung penggaliku lha pripun merga aku nyumperna wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan katone ora prayoga sampean nyumperna napa Ndara lha kok dadi Kanjeng Koko Prabu Ndarawati negara Ndarawati duwe gawe mantu monggo ingkang disandangi cara pinanganten kakung ora li kejaba mung putraku Paranggaruda ya kuwi Samba Kakang mitrangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang sulem-sara tetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga komak tratap ati kula sampeyan ngendika nek sinuwun Kresna gadah damel mantu wonten madyaning pasumpenan wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan ingkang dipun sandangi cara manten lanang Ndara kula Ndara Samba mbok awi den dicedhaki negara Ndarawati enten lampan napa kok sajake Mutawati Ndara langlangen manung
gelar pandhan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan badang Koko Prabu ngemuti dhateng lampahan negari Ndorowati ingkang tansaya dangu saya mutawatiri tumuli ingkang ngrayani bali dhateng sawanipun kadang kula ing Jodiwati ya pun Kakang wis ngerti nanging apa ora jeneng ingkang kok malah bebecer barang asmane Kyai Prabu Ndorowati yen to nganti wong kana-kana padha priksa marang lelakon ingkang sinandhang Projing Ndorowati nuwun pangapunten gandeng werku Dara tuwin kadang kula para Pandhawa menika ngibaratipun kaliyan ingkang rayi sampun boten saged pinisahaken mila tumunten kula mboyongi dhateng sawanipun kadang kula pun panenggak ingkang wigatos supados sakmangke saya kiyat bebeteng negari Ndorowati menawi wonten lampahan ingkang sakmangke kula kuwatiraken badhe lumampah wonten Projing Ndorowati Kyai Prabu rasa kuwatir nadan pun Kakang ora bakal iklasake negari Ndorowati pun Kakang uga sago betengi yen to iki mengko bakal dumadi lelakon ingkang samesthine ora kelakon ing Projing Ndorowati Kresna. Pramara ramangos wamya ngambrang kadi karunaning kasose yen ning marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja long-long lalu mangulati Kresna kakangku Werkudara piye yen keparengake aku tak takut bakal nulakon apa sajake kok oleh padha menggali nganti aku ora mbok paringi dawuh aku mbok aturi supaya sowan ning Projing Ndorowati ewadine tekan seprene durung ana pangandikaning Kresna kakangku Werkudara piye ora susah dadak takon kelawan kadang Ndorowati dilo mengkas mengko kowe bakal ngerti apa yang bakal dumadi ning Projing Ndorowati Dimas Gunjang Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung dereng ngantos parep sami bawacana kasaru plajaring satra ing parang Garuda nenggih sang Samba nganti nenggih Dewi Haknrawati kaget Anjulanata Ndorowati wau datanganing kalangguhan aglar mandhan Kresna kan lulusa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta ya jagat mangestungkara wayah nur jagat Koko Prabu nggih ngemuti dhateng lelampaning kados mekaten menika kados pundi Mandara dasih menapa rantamaning manah kula teka samangke anggen paduka mbiyantu dhateng pun Samba sampun ngasembadan menika
Samba sampun sowan wonten negari Ndorowati mongko runtung-runtung rentengan kelan pun hak Ndorowati. Alah dalah. Wah, jan-jane ya karepku kuwi ora kaya ngene iki. Ning lha kok kedadiane kaya mengkene. Wah, sajahe panjenengan ora iso dipambengi meneh. Katresnane Samba karo hak Ndorowati ora mung keplok tangan siji nanging jebul keplok tangan loro. Nek wis kaya ngono kuwi piye Kresna? Mara gak kita sawangen. Ngenggono tembung anak polah bapa kudu kepradah. Nyatane pancen kepara nyata yen to Haknyanawati ora tresna karo anak Musti Jaba Manara Kasura. Malah sajake dheweke tresna karo Samba ketitik wani mlayu saka negara Indraju Trisna sowan ana ing Projeng Ndorowati. Samba, iku wonten dawuh. Lah kok dadi kaya mengkono lakonmu? Apa ingkang mbok tindakake kuwi apa ora memirang marang Nata Ndorowati? Mongko aku ki wong tuamu. Aku ki bapakmu. Yen nganti ki mengko kawanguran dening kadangmu. Kawanguran dening kadangmu Musti Jaba Manara Kasura disenggana Ndorowati kuwi ngayomi marang anak ingkang luput, ngayomi marang lelakonmu ingkang setanane mau ora bener, Samba. Nggih. Nyuwun mapunten Rama Prabu. Rumaca dawuhipun Koko Prabu Musti Jaba Manara Kasura nalika semanten estunipun kula menika sampun kadenangan dening Kanjeng Koko Prabu. Lho. Malah Kakang Musti Jawa Swana inggih sampun mangertos. Nanging kados menapa kagiat raos sing manah kula jebul pinanggihipun penggalihipun Kakang Musti Jaba Manara Kasura menika pancen nggadahi penggalih ingkang lila legawa lair terus sing batin. Kok kowe iso matur kaya mengkono? Karena kula kadhawan wangsul dhateng negari Ndorowati tumunten badhe nyuwun palilah paduka Kanjeng Rama Prabu. Anggen kula badhe dhawuh kalampun Yayi Haknyanawati sakmangke. Kakang Musti Jaba Manara Kasura sampun dawuh kaliyan kula bilih piyambakipun ingkang badhe ngrakit upacara pawiwahan dawuh ping pinanganten antasipun ingkang rayi kelawan garwa kula pun Haknyanawati. Kosek Setija kandha kaya mengkono kuwi durung karuan lamun lair kandhasing batin angka 1 dene unggap angka 2. Nadyan to kadangmu wis ngerti, nadyan to Setija wis weruh lelakonmu nggonmu bedang kelawan garwane. Nanging aku ora gampang menehi pangestu kelawan anakku Samba dawuh karo Haknyanawati sabab ana tetembungan wong yen kepengin gawe nesu ning wong lanang kuwi bedanen bojone. Yen dibeda bojone ora nesu bedanen awak anake. Yen dibeda anake ora nesu tegese wong mau pancen lahir batin nggone duweni rasa sabar sarta ikhlas. Nanging aku apal karo pambegane kadangmu Traju Trisna lho Samba aja gampang kowe matur kaya mengkono. Ya, Pak. Nuwun sinuwun. Pandra tata Gadewisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang. Iki sapa? Nggih, nyuwun pangapunten. Kula abdi Traju Trisna, kula pun Hami Sunda. Hami Sunda kasinggihan mekaten. Ana apa teka kita sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Dipun utus dening Ratu Gusti kula Prabu Setija Manara Kasura. Samangke badhe atur nawala kunjuk paduka Gusti kula sanata ing Ndorowati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Anak Gusti aja atur nawala. Iya, kaya ngapa? Sunda wonten timbalan. Wis tak tampa lan wis tak surasa tulis jroning nawala. Aku wis ngerti lan tanggap kelawan karepe anakku Setija Manara Kasura ingkang duweni penggalih ingkang jembar sarta gedhe kaya mengkono. Dene aku ngaturake panuwun. Lajeng pareng paduka Samba wonten timbalan ngadhawuh maju kene Cah Bagus.
lelakon iki bakal sirep. Lelakon iki bakal tumuli ora dadi lelakon sing gedhe. Lamun sira anakku ngestu padha dawuhing kadangming Traju Tresna. Nggih. Paripun menapa Rama? Jroning nawala wis ndak surasa yen to Kadang Mustija Bama Narakasura matur kelawan wong atuhamu aku nedya mboyong marang sira sakloron. Wondene sawise tekan negara Traju Tresna, anakku Samba ora bakal nampa paukuman saka anak Kustija nanging nggonmu bakal kepengin dhaup karo Hak Nyanawati bakal dituruti karo kadangmu ing Traju Tresna. Mula wektu dina iki kowe mangkat to. Bareng lan lakune calon garwamu Hak Nyanawati dimen diderekake utusaning anak Kustija ya kuwi Yami Sunda. Mangkat to Samba. Ketokno jiwa lanangmu. Aja mringkus kaya wong wadon kowe Samba. Oh. Nuwun mahapunten Rama. Menapa ing dipun ngendikaken Kaka Prabu Stija menika menapa kawur saestu? Menapa kula mangke dumugi wonten negaring Traju Tresna menika mboten namung dados pengewan-ewan. Tegesipun kula namung badhe dipun pidana dening Kanjeng Kaka Prabu Stija Samba. Wong luput kowe kudu wani nampa paukuman. Upama ta iki mengko ming kinarya karti sampeka. Nggone Setija nimbali kalawan sira lan sak tekane ana negaring Traju Tresna. Saka pangiraku luwih apik, luwih becik lamun sira anakku Samba pasrah kelawan kadangmu ing Traju Tresna mangsa borong. Ngene bakal jenange bor kelawan sira kulup Kusuma Kilatmaka. Waduh. Inggih ngestaken dawuh. Anak Kresna aja mringkus kaya wong wadon. Ayo. Tembunge kowe wani mbabari, kowe kudu wani nglampungake, kowe kudu wani nandur, kudu wani ngunduh wae. Inggih. Ngestaken dawuh Kang Nyanawati. Wonten timbalan Kanjeng Rama. Melu Yami Sunda kelawan calon bojomu Samba prapta ning negara Traju Tresna. Inggih ngestaken dawuh. Gusti Kresna, wonten dawuh. Ing nganti kok kedadian apa-apa piye? Kaka Prabu, kula langkung ngertos kelawan panjenengan. Kula langkung pana dhateng manahipun anak kula Setija. Perkawis menika mangke dadosipun sae menapa leres menika gumantung dhateng Samba kalian Setija. Perkawis menika mangke dados ageng tuwe nalit menapa dene sirep menika gumantung kalian Setija kalian Samba. Lah iki anakmu lho Kresna. Lah nek nganti mengko Setija tumindake ora prayoga karo Samba piye? Sapa sing arep belani? Nuwun mapunten. Samba sampun wantun bibiti perkawis. Kula ugi mboten badhe saged ngayomi dhateng Samba. Jenyatanipun ingkang tumindak menika anak kula. Waduh lah terus iki piye? Sampun panjenengan kendel kemawon. Mangke saged tumandang menawi kula sampun matur dhateng Sapaduka Kanjeng Kaka Prabu Samba Hak Nyanawati mangkat to Misunda wonten dawuh. Anakku sakloron niriten prapteng Traju Tresna. Lho nggih ngestaken dawuh. Monggo Raden. Wonten dawuh Kaka Prabu. Perkara iki aja tok sepelekke. Kaya aja wisuh lumuh ngentasi perkara. Kowe iki wong tuane Samba, wong tuane Setija. Nek nganti kedadian iki mongko kriwikan dadi grojokan geguya dadi tangisan, mongko kowe ora cawe-cawe. Doh nyono cerak nyono lan padha ngestanen Ratu Ndarawati koncatan Wisnu Kaka Prabu. Kula mboten badhe negakaken, namung samangke kula mboten badhe tumut cawe-cawe. Monggo dipun awat-awati lampahing Samba. Ya. Yen pancen kaya mengko aku tak tata kalawur Kudara, kula semanggaken Kaka Prabu ya Kresna.
Aruna Adinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kung lir wuwuh sing pini panca ing Raden Sombo Ami Sunda apa pancen sengaja tak ndek lakumu ning tengahing alas mergo bareng tak rasake kowe menungso sing ora ngakoni karo dosamu menungso sing ora ngakoni karo keluputanmu kowe wis luput kowe wis salah ning isih gleleng pacakmu gembelo sirahmu kowe wis ngorak-arik raine sedulurmu tuwa kowe ngidak-idak derajat lan martabate wong Traju Trisna ning rumangsaku ora ngrasake luput babar blas kowe ngrayang bojone sedulurmu bojone kadangmu ning kowe isih klecam-klecem sajak seneng atimu wah dalah menungso apa waduh mati ayo aku sing midono wah mati aku kakangku jan ganjing langit kelap-lapaton lir sanging risang mawe gandrung ora lidhuk ujaring wong daplok wong Traju Trisna wong lamis ora jumbuh karo ngendikane nalika nawala disurasa dening Kanjeng Rama Ndwarawati Ami Sunda kowe wujuding nayaka sing nglungkuhi ngasarta ngungkuli marang wasisaning Nalendra panguwasamu rumangsamu kaya ngembari marang panguwasaning Nalendra Traju Trisna durung karuan tekaku ning negara Traju Trisna bakal entuk paukuman saka Sinuwun Setija nanging kowe wis nibakake paukuman karo calon garwaku Raden Samba cukup ora sandadak kowe ngecomang dleming ora sandadak kowe ngomongke babagan kautaman lan bebener ora usah kowe ngrembug perkara aku kuwi duwe panguwasa apa ora ning aku wong Traju Trisna aku melu rumangsa isin duwe sesembahan wujuding prameswari sing lobok kembene kendho tabihe seneng lelemeran karo wong lanang liya wong wadon kaya Haknyanawati ora pantes sikile ngidak jlamblah ndatul ya negara ing Traju Trisna wasiyen Prabu Stijo ora menehi paukuman karo Raden Samba aku sing bakal menehi paukuman karo kowe selamat aduh paman anakku sombong sombong anakku lanang ya gene paman nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng paman kowe tiba saka Ndirgantara ora pangling bareng karo garwa ing Traju Trisna Dewi Haknyanawati nggih menawi kula cariosaken mangke tumuli badhe panjang lampahipun nalika semanten pancen kula wantun angewat dhateng pun Kakang Mbok Haknyanawati kula kaliyan pun Dewi Haknyanawati menika sampun sami-sami tresnanipun tumuli kula nyuwun pangestu kaliyan Kanjeng Rama nalika semanten Kanjeng Rama meh kemawon maringi pangestu dhateng kula dumadahan sawanipun utusan saking Garing Traju Trisna api-api badhe ndhaupaken ingkang putra pun Samba Kakang Stijo badhe ndhaupaken kula tumuli kula dipun nirit sowan dhateng Garing Traju Trisna nanging dumugi ning margi kula dipun pulasara dening Wadyabala Traju Trisna ing namipun Ami Sunda
Paman kula nyuwun senjata pitulung tombak kenceng. Ayo aja mlayu kowe Raden Sombo. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing apa kepara iki ngarang Ami Sundha ya Raden Janaka wis wanuh karo aku wong sak jagat padha ngerti karo citrane Raden Janaka ora usah dadak sampeyan nyingitake Raden Sombo karo Dewi Agnyanawati yen Nalindra Traju Tresna ora menehi paukuman aku nayakaning Traju Tresna Digya Ami Sundha ingkang bakal menehi paukuman karo Raden Sombo lan Dewi Agnyanawati. Mula Kang Sangga kuwi kaya aja pisan-pisan ndelikake Dewi Agnyanawati lan Raden Sombo ndi menungsane tak jaluk Ami Sundha. Sundha aku kuwi satriya piranganing Pandhawa panengahing Pandhawa Raden Janaka ing atase kowe mung drajating nayaka teka Malang Kadhak apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin njaluk apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin njaluk tulung kalawan Janaka dene kowe nyuwun tulung kalawan aku mbok kon menehake Raden Sombo ya mengko bakal tak wenehi sarta bakal tak pasrahke marang Ami Sundha. Nanging aja kaya ngono cak-cakamu mundhak ngregeti marang asmaning anak Gusti Jaba Manara Kasura Ami Sundha. Aduh Raden nyuwun pangapunten ngantos kula supe dhateng Purwodursina krana kebrananging raos ingkang saking menika monggo Raden latri maringaken Raden Sombo lan Dewi Agnyanawati badhe kula boyong wonten negaring Traju Tresna kula nekseni bilih paduka menika satri ingkang luhuring budi Raden kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan nyo tampan ana Ami Sundha. Wah kunjuk Raden teka paduka citra ing pangandika oh nyandak curiga kuping kula dipun perung dados atur Raden Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung prasasta ingkang tadi sileming palwa gabus kemambanging Sila Kresna laku dadi akutusan karo Ami Sundha ndak aturi-atur nawala kelan Kanjeng Rama teka dina iki ora katon sowane Ami Sundha nggih kula aturi sranta sawetawis sampun kesasa sinuwun kula aturi sranta sawetawis sampun ngantos kesesa supaya enggal rampung perkarane Sombo lan Agnyanawati apa dene Stijo aja nganti kedawa-dawa aku wis ikhlas lahir batin nggonku bakal ndhawuhake adikku lanang kelawan
garwaku ya kuwi Hak Nyanawati pancen lorone padha tresnane Paman Pancanyana. Aduh sinuwun kedewasan. Aduh sinuwun. Abisunda wonten dawuh. Lah kok dadi lereh-lereh getih saka talinganmu? Waduh sinuwun nyuwun pangapunten. Nalika semanten kula sampun kasembadan inggih menika mboyong Raden Samba lan Dewi Haknyanawati. Nanging wonten marginipun begal dening Raden Janaka. Anggenipun badhe milujengaken Raden Samba lan Dewi Haknyanawati. Kula suwun kanthi sae-sae malah Raden Janaka ingkang merung kuping kula talingan kula pedhot kados mekaten. Wanter sabdanipun Raden Janaka ayo diajangi jembar ratu ing Traju Trisna. Rupak wani jembar wani padhangane wani petengane apa meneh iblis karepe dhewe. Paman, lah kok kowe melu-melu perkara iki Paman Arjuna? Sisan gawe aku ora rumangsa luput diwarahi dicacat awakku karo Raden Janaka ben krewekan dadi krojokan keguyon dadi tangisan. Kula ingkang sowan Paman. Ya gene. Sajak merbabak pasuryanmu ana wigati apa? Sajak yanawung duka nggih atmajaku bocah bagus Paman. Nyuwun pangapunten. Mesinipun Paman sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Menika perkawis kula warga antawisipun kula Sombolan Yayi Haknyanawati. Estunipun manah kula sampun lega, manah kula sampun ikhlas. Menawi Samba estu remen kaliyan pun Haknyanawati badhe kula dhawuhaken niat kula utusan lan pun nami Sunda menika kula wau saya tiamboyong dhateng pun Samba kaliyan pun Haknyanawati badhe kula dhawuhaken wonten negari Traju Trisna ning kula nuwun sewu malah paman ingkang ambigal dhateng lampahipun nami Sunda satemah paman damel kucem asmanipun ingkang putra pun Setija krana panjenengan sampun wantun miloro dhateng Nayaka ing Traju Trisna. Ateges paman sampun nyemplung wonten ing lepen majem klebus mundur ya bakal klebus bakal tak ajoni legane atiku. Nuwun sewu nek paripaksa kula ingkang munjung sampeyan Paman Janaka. Yen to adu arep mesine aku ora bakal tekan batin nggonku nglakoni perang karo Paman Janaka mergo sampeyan wong tuaku sampeyan pepundhenku nanging srana limpung iki ora dadi jalaran sampeyan ora eling aja dundang nalindring Traju Trisna Raden Janaka. Terus gile camboten emot Parwada Sina Semar kowe nek ndi Mar?
Petro? Embuh kaya ana limpung nang ngene. Aku meru adu arep karo Ndara Stijo. Piye dole tak gotonge matur sinuwun Ndarawati wae. Petruk Janaka kena ngapa? Nalika semanten mitulung ingkang putra Ndara Samba kali Dewi Agnyawati terus dumadakan kula ya ora weruh pripun kok sebabe kok ujug-ujug ketemu kali ingkang putra Ndara Stijo. Pun padu wonten nika Ndara Janaka ngayomi Ndara Samba, Ndara Stijo mboten trima. Terus ngerti-ngerti Ndara Janaka niku pun gletak teng dalan. Lho, kena ngapa Petro? Mboten ngerti enten limpung. Ning mboten wonten lomboke. Gorene kok suweke cangkeme kae. Matur kok sak penake dhewe. Janaka ana limpung. Nggih, kula mboten ngertos pripun kok iso dadi kaya ngono. Lho. Wiladara yen ngono sing nibani pusaka karo Janaka kuwi Stijo. Sajake ngoten Wiladara. Jagat paisane Bathara Wayapura jagat Wiladara. Lah kok dadi tekan semono Stijo. Mongko upama aku kuwi ngerti ento Samba kuwi nampa paukuman saka Stijo, aku ikhlas. Aku ikhlas. Merga Samba luput. Aja kok dikunjara, dijur-jur wae. Aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa merga pakartine Samba pancen ya wis gawe tatune anakku Stijo Bumanara Kasura. Aning lah kok wani karo pamane Janaka ora ngerti ya to. Ora ngerti welinge wong atuane mbiyen. Stijo, kowe iki pancen wong kendel, karo sapa-sapa ora tau wedi. Nanging siji, aku eling karo kowe aja pisan-pisan kowe wani karo pamanmu Arjuna. Lah kok iki wis ditrajang dening anakku Stijo. Ya, yen to pancen ngono kok Prabu, nggih. Sampun mboten saged dipun selaki malih. Gojali Suta dados Wiladara. Sampun boten sagedipun pambengi malih nggih. Najan panjenengan ginakaken penggal ingkang sabar, penggal ingkang ikhlas, nyatanipun sampun dipun sebat dening Kang Rama. Bilih Gojali Suta kelambahan badhe menapa malih menika sampun kelajeng dumugi wonten ing tengah, maju klebus mundur ya klebus. Menawi boten dipun antepi tuwin boten dipun papaki kridhanipun sinengguh tiang-tiang traju tresna menika wong jiring getih wedi mati. He, welmuna.
sapa ngaku wong Tradutresna Adipati Yayagriwa. Kowe sapa putra Mandura Raden Wisata? Ora nrimak kaya ndi? Kyai Istijaba Manara Kasuraswani karo wong tuane ora pantes urip ana ing alang padang. Wah, gigit limpamu. Geget dening Sang Yayagriwa nalika semanten Nayaya Baskara titi mangsa kaya wis wahyaning mangsa kala Atmaja ing Mandura Raden Wisata sirna madaning prangga Jalisuta tugel gulune ayo endi kok solo Petruk mlayu nangis sapa? Mun perang dados perang ageng. Prajurit Raju Tresna mungsuh prajurit Ndarawati mungsuh prajurit Mandura. Saiki Diwasyandara piye? Lajeng matur ajeng. Ora saweti. Ingkang putra. Putra sapa? Putra panjenengan. Anakku piye? Ndarawisata tugel janggane dicokot buta Raju Tresna. Iblis lanet utang nyawa-nyawa. Ait dikandani tenanan kok malah nyamplak. Wah, gayeng iki geger tenan ngatos-atos, Ndara. Yayagriwa, kowe buta Tradutresna ya? Ya dasar para nyata. Anakku Wisata tekane mati sapa sing materi? Piye anakku Wisata tekane mati sapa sing materi? Sing mateni aku tak geget janggane utang nyawa nyaur-nyawa. Kudara pancat nyono ya. Kowe sing dadi tuk sumbering perkara lho. Aku ora melu-melu jangkemmu sing melu. Ayo. Hoi. Hoi. Aduh Raden, aku njaluk urip ya uripa ning luka boko. Nang kowe iki nganti dibelani kaya ngene, perang gedhe iki sing dadi tok sumbering perkara kowe. Inggih. Kula nyuwun pangapunten ora mung cukup njaluk ngapura. Wong yen wani tumindak kudu wani nanggung perkarane. Kula kedah menapa?
sing madheg Senopati saka Trajutresna Kakang Mustijabama Narakasura. Ayo. Kowe kudu wani madheg Senopati. Kowe kudu wani madheg Senopati. Siji, yen kakangmu ketemu karo kowe mesti luluh atine. Ora-ora niku iku bakal nampa pidana, mesti didhawuhake karo Haknyanawati. Estu napa? Wis ta. Nuwun pamit, Rama. Tiba saka ndir Wilmuna. Lho, waduh mati Wilmuna. Panus maning jajalan panjenengan jarak perkara karo wong Trajutresna. Sapa wani mateni titianku? Panah sing tak sawangi ora bangling panahe adhiku Samba. Samba nek pancen lanang ayo pethukno kakangmu Samba. Samba. Iya, kula wonten dawuh, Mas. Wiwit cilik kowe tak gula wentah. Wiwit aku tepung karo kowe nalika aku diaku wong tuwa dene Kanjeng Rama. Sri Bathara Krishna ing Ndarawati kowe tak anggap kaya adhiku dhewe. Kowe tak anggap kaya adhiku dhewe, Samba. Ning kena ngapa kowe mentolong ora arek karo jagatku? Kenapa kowe mentolong ora arek karo aku, Samba? Aku tresna karo kowe. Ning kowe gawe tatuku ing ora bakal ilang slawase urip. Terus aku kudu piye? Aku kudu piye? Aku tak takon karo kowe. Nek upama kowe duwe bojo, bojomu tumuli tak gelandang ning Trajutresna, rasamu minangka wong lanang piye aku tak takon. Rasamu minangka wong lanang piye? Inggih. Inggih. Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu, kula nyuwun pangapunten nyatanipun Kakang Mbok Haknyanawati mboten tresna kaliyan panjenengan. Nanging Kakang Mbok Haknyanawati tresna kaliyan ingkang rahipun Samba. Kula nyuwun ngiklasaken paduka. Kula suwun paduka ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Haknyanawati Kakang Prabu. Piye? Kula aturi ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Haknyanawati. Kula tresna karo kakalian Kakang Mbok Haknyanawati. Gaglaken. Gaglaken. Wedokan kaya ngono nggo abrak apa? Wah.
mestine aku ora bakal mentolo karo kowe. Ning gandeng merga kahananmu sing ora arik karo aku. Mripatmu sing lindri-lindri, mbok nggo nglirik, mbok nggo ngewat karo Hatnyalawati. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Acuplek matamu. Aduh. Adikku mestine aku ora mentolo karo kowe. Aku mestine ora bakal tega karo kowe. Ning kowe tega karo aku, kowe mentolo karo aku. Nganti kahanan morak-marik kaya ngene. Merga saka kahananmu. Iki tanganmu mbok nggo ngarasi mbakyumu. Tanganmu iki mbok nggo ngarasi karo mbakyumu. Oh, Mas. Kula nyuwun gesang Kakang Mas. Kula nyuwun gesang. Tanganmu iki mbok nggo ngarasi bojoku Hatnyalawati. Sempal tanganmu. Koko Prabu. Koko Prabu mati, kula mati. Aduh. Wis ora ana wong lanang ingkang banget nyepelekake karo Stijo. Wis ora ana wong sing bakal nampa katresnanmu. Sawangen tanganku isih kebak getih. Guluku isih dikalungi usus. Iki getihe Samba, ususe Samba tak cuwing-cuwing kuwandane. Kakang Prabu. Sinuwun teka mekaten anggen paduka ngrampungi perkawis. Teka paduka boten pinten kaliyan pewatekanipun sato kewan ingkang rayi panjenengan juwing-juwing. Sinuwun nadyan jagat menika kantun setunggal piantun jaler inggih menika Prabu Setijo Boma Narakasura. Nanging kula mboten badhe saged winengku dening panjenengan trimah kula nderek kalian gegantilaning manah kula Raden Samba sinuwun mati. Hatnyalawati, Hatnyalawati. Untung Hatnyalawati. Hatnyalawati, kowe lampus diri. Kowe ngalu suduk salira.
Lah kok dadi kaya ngene kahanan uripe Stijo. Wis ora duwe pangarep-arep. Rama Prabu. Rama Prabu. Kula aturi ngukum dhateng Kang putra pun Stijo Rama Prabu. Sigrana Ndrawati Semedi Maladining nalika semanten tanggaping gatiri Sang Wisnu ingkang lenggah wonten ing singasana papan pelengganing Ndrawati wis paring sabda titiwakyaning mangsa kala wis nekani nenggih Sang Stijo kaya wis telas tulise tanggaping gatiri Sang Ndrawati Sigrandhangu ingkang putra Negirang Gatotkaca. Wonten timbalan iki pancen wis kemahyaning mangsa kala perang Gojali Suta kudu dumadi lan iki dadi katandha peranging bapa lan anak. Kadang ming Trajutrisna Stijo Bama Narakasura sajake uga wis tanggap karang lelakon iki bareng Paduka. Stijo nggone mlayu nganti sipat kuping kepengin nyuwun pangapura kaliyan panjenenganing ingsun nanging ingsun wis nampa dawuhing dewa. Lamun kaya wis telas tulising kadang ming Trajutrisna Gatotkaca wonten timbalan. Stijo ndak kamanane pusaka Kyai Senjata Cakra mengko sedelo meneh bakal ana anjang-anjang widodari ingkang tumurun saka ing ngawiyat. Tumuli kuandane anakku Stijo gawanen tumpangna ning anjang-anjang widodari. Lho iki ngestakaken dawuh Paduka.